Ing teras omah, Sari njagong maca buku. Ora suwe Bude Rini medal nyedaki. Bude Rini nyapa, "Sari, kok sregep temen maca?" "Inggih Bude, kula ajeng nyiapake ujian sekolah. Kula kepengin ndadosake tiyang sepuh bangga." "Apik Nduk, nek sinau nganggo niat apik, mesti Gusti Allah paring pitulung." "Inggih Bude, kula badhe sinau temen." Sari banjur matur nuwun lan nerusake maos kanthi semangat anyar.